wong sakmene isih kalah awu alah pergawa karo padu. Jelas kamu. Saurarane ya dukuh kok ya. Bebas. Kayak paribasan ya guru anakku kok. Anake dhewe ya. Nek cara kasare uyuhku. Piye? Lho kuwi cara kasare lho. Ayo paling ora iki ya nek jenengane ku dadi bapak kula kadang kula sok ngekeki kaya Oh ya ora to ya. Apa ya ora to aku ngejob sampean ki ping pira? Oh nggih. Apa uyuh kok ngerti duit? Lho, jare cara kasare rak ngono kuwi. Terus sampean. Napa? Beh, terus iki ngene duet. dijak duet. Alah lah ora omong-omong. Tekan endi? Wis suwe nggonku. Kan piungan. Lelono. Iya. Rasa diajari ngono. Mas aku kok le umrek ora. Iki dosa meneng ora? Delok kok ngapa? Wis suwe. Iso ora jeng kuwi. Heh? Iso ora. Ya sak iso-iso wis tuwa kuwi watone mlaku.